saged hangaturaken pujo puji donga pangestu kagem ingkang rayi. Nuwun sewu panjenenganipun Rama Mas Triwaluyo. Nunggu Mbak Fitri, nunggu aba-aba dari saya. Setyo bekti mring Guru Nadi. Raos manahipun Kang Mas Triwaluyo. Minangka Kang Masipun saking pinanganten putri. Naninjih saking pinanganten Desti Susanti. Raos jelek sinendal mayang penggalihipun Kang Masipun. Ingkang kepareng pinanganten putri nyuwun barokah idi pangestu. Anggenyo hambika gapuraning sasana agesang lelumban wonten madyaning bebrayan agung. Boten sanes panjenenganipun pinanganten sarimbit Roro Ayu Desti Susanti. Ugi pun Bagus Eka Hardika Heru Susanto. Ngaturaken sembah sujud wonten ngarsanipun Kang Mas. Nyuwun barokah idi pangestu anggenyo hangrumini lampah. Mugia Gusti Allah, Gusti ingkang murbeng dumadi, Gusti ingkang nyiptakaken alam agesang bebrayan, saged hamaringi panjang yuswa gemah ripah loh jinawi, pinanganten sarimbit badhe tinatas benang setyo, tinatas benang lawe kagem panjenepung Kang Mas Triwaluyo, bilih panjenepun gadai anutan agami Islam kanthi waosan basmalah, bilih hanggadai panutan agami sanes. Monggo kawula sumanggaaken dumateng panjenengan Kang Mas Triwaluyo. Wedalipun kanthi setunggal kalih tiga Allahu Akbar alhamdulillah. Kanthi tawang-tawang tangis bebasan bendungono bebasan pagerono. Ingkang putra kekalih pinanganten kakung putri panjenengan Kang Mas Triwaluyo sampun hangaturaken barokah idi pangestu minangka nderek setya bekti ngaturaken sesaji den tinampi panjenengan Kang Mas Triwaluyo putra putrinipun panjenengan Bapa Wasimin. Anggenya nyuwun idi pangestu dumateng panjenenganipun kadang sepuh, kadang sepuh. Sinendal mayang penggalihipun Kang Mas Triwaluyo. Ana mung saged hangaturaken japa mantra umbul donga katur kagem panjenenganipun ingkang rayi. Bedah ingkung sempal ingkung den aturaken panjenenganipun Ibu Pangadibusa. Wah, ketok ingkunge walo tenan iki. Gak iso disempal, gak iso dibedah. Kudu sempal nduk Cahayu, kudu sempal. Kudu bedah ingkunge. Mbah piye carane? Kudu sempal. Nah, alhamdulillah. Saya caket tindak ira Sri Penganten kekalih. Nulia kumlawe. Astane penganten putri hambalan gantalan miring panganten kakung. Dugunungan yang mana dinulu seje wamane ginigit tunggal rasane sang saya caket lampahe Sri Penganten sarimbit hanya tepi gendogo kencono sigro wijian dening Sri Penganten putri pratondo tan ono kang pantes hengayomi hanuntuni hangan pikir
glating panembahan pring Gusti kejawi sang binagus ingkang garwa. Roko saking pengantin kakuk Iji Beniko Roko Mas Wahid Oktaviansah Nak Mas Wahid Oktaviansah sampun legaaken ugi sampun lilaken lajeng paring donga pangestu dumateng ingkang rayi mugi-mugi ingkang rayi punika tansah ginanjar wilujeng Mas Wahid Oktaviansah munjuk atur dumateng ingkang bapa tuwin ingkang ibu ini dumateng ingkang rayi Riyandi Kurniawan ST ugi Genduk Maya Ulvia ST saya cakat sirat mojo risang temanten kekali sebejak noleh sebejak mandek bersani keluar bagong ingkang badin derek nyewanakan sirat mojo risang temanten kali wonton ing sasono pinenggahan panggil sirat mojo risang temanten kekali puniko pun abadikan dening panjili pun video syuting audio production lonjih DBS saking lalatan Desa Tirta Kencana lonjih ingkang dipun pandegani dening panjenipun Bopo Yanto Bopo dalah ibu kalajengan Sri Atmojo risang temanten kakung hanya keti Rama dalah ibu lonjih panjenipun Bopo Kusami dalah ibu saperluhan namung ugi badhe nyuwun berkahing pangestu. Sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang satuh kinurmatan. Ustaz tinggal Rama dalah ibu kebarang badhe hang lenggahaken sirat mojo risang temanten putri. Kanthi hang rantu adicara salajengipun ingkang sampun kaputusaken dening panjenengan ibu Yuni Sigit. Sekul punar dalah ugi ulam lembaran Minggu
risang temanten kekalih ingkang sampun kebarang pun lampai dening panjenipun Ibu Yuli Sigit dalah iki kru saking panjenipun Pak dalah putrinipun Romo dalah ibu ingkang siang punika ingkang saged kawisuda lenjih panjenipun Romo dalah ibu minangkani neteping darmane ngasesepuh ngentas pitulus putra dalah putrinipun kebarang sawetawis Sriat Mojo risang temanten kekalih ingkang sampun kaijabaken rikala wau enjing kirang langkung labuh 11 kanthi manggih rahayu wilujeng wonten-wonten rubida sakara-kara anggenipun Sriat Mojo sagunging para tamu kakung wiwah putri kesatu kinurmatan Kang Mas Ipun ingkang kleresan mun tambah barokah pangestu Kang Mas Binenganten putri amedhot nang lawi boten ateges pedhoting silaturahmi hananging nyatu pinenganten sarimbit ambebucal susuk sesukeripun minongkon derek setio bekti mring gurunadi langgung-langgung kang masipun duh kang mas ingin tansah kaulo beten kulopun rayi di Rafika Sari nyun tambah berkaing pangestu mugyo enggal-enggal pikantuk judo pinesti sageto enggal-enggal pinanggih nopo ingkang dados semboyanipun mulo swasana kang nyoto endah ora kaya kalaning kusumaning ayu ingkang miyos saking Bali Mayangarum adhedhasar wijile kenyokang sulistyo ing warna pinatut ing busana kang sarwa retna jumeneng wonten kori-koring wewangunan jumeneng wonten pandhapi agung Bali Mayangarum Padjaka Mulya muji ugi anyaketi panjenipun Kanjeng Ibu kanti dodok sesebokan sarwi anjengku sumembah kaping tiga nyun tambah berkain pangesti sageto pikantuk kabegjan kamulyan mugyo sageto enggal-enggal pinesti saged enggal-enggal pikantuk pendamping nopo ingkang sampun dados pamundutanipun
Kanjeng Romo dalah Kanjeng Ibu. Wonten pandhapi agung kebareng panjenipun Romo Sunoto nyun pangapunten. Kasebat wonten kori-koring wewangunan wonten adicara tinatas benang lawi mugia inggeng putra pinanganten sarimbit anggenya hang rumini lampah imah-imah lelumban wonten madyaning bebrayan agung tansah manggihono suko raharjo mboten manggih halangan setunggal penapiyo enggalo panjenepun kadang sepuh saking pinanganten sarimbit.